Oke guys, selamat siang. Cuaca bulan ini selalu redup sekali. Wes kudu sabar menghadapi ujian di bulan puasa. Buat yang jualan semangat. Pokoknya kudu semangat yo guys, soalnya musim udan. Kadang ya meningin kis redup-redup deh ya meni wis deres. Susah tenan pokoknya nek rendeng ini bakulan guys. Kudu sabar. Oke. Ki arep nambal nih ban bocor ki piye. Kok nek gak ditambal nek butuh ban serep bingung dadi ki harus OTW. Wis semayan karo tukang tambal guys. Ganti ban pisan kingko wis jus kita mampir golek packaging mesisan metu. Oke, kita capcus. Oke guys, kita sudah sampai tempat tambal. Tempat ganti ban yo, tempat tambal, tempat ganti ban wis pokoke kabeh. Duh, ana antri ki guys ning ngarepku bakul tegan. Iki bakul tegan ngarepku ki. Mas tekan betul lah mas. Loh kan bukan di. Malah. Tekan bukan yang di harapan. Jalan-jalan. Walah. Tambah obral tau wi. Wah, jeleput to diobral. Loh, lah piye ta? Iki gak jero tak obral. Wong kancane malah diobral ki lho. Piranan tekan mas? 8.000. Gak 5.000. 5.000 lho. Penak. Pola ini kayak orang wis tengah. Zaman tahun opo. Kondi ta iki? Lah ngene nek sing cilik mosok regane padha. Gede cilik padha. Kalau peremane guys. Peremane. Lho ra poso kabeh tibake. Lho ra poso. Lho ya ini kau wis buka ki piye to ya ya. Poso ora. Oh alah. Wis buka mecahe. Aduh. Gitu guys, ngecek nih ban gitu. Kenceng ono mas nek masang. Apane? Gemblodak lho. Apane? Masang ning kono lho. Ngendi? Arep ngendi? Ya iki to masang ning jero adae. Ada sing arep. Ada. Gur ngisor.
Neng kono lho, ada ini kono lho, neng kene lho. Wong kok eram aku. Ya, itu pada gini. Ya, Kilo guys, nek. Lho, lah kok ilang bendere. Tiwas Sartanu bendere ilang. wow. Iki ada 3, iki warung kembar telu, sing siji kayak kembar anake wong. Lah wi gembloda gak siset. Wi lek ngencengi dempen gak siset. Niki lho guys, bojone wong. Bot-bote ngopeni bojo sampai awake kuru. Dan kurun sakne aku. Diopeni ora to iki. Ini dia kue pewangi. Oh, motor asal salam gas. Lah piye ta wong bendina tinggo? Salam ke Joko sama sini ini 500.000. Oh iya, piye nyalone piye? Dikai sampo apa dikai apa krimbat? Gua arang iki kalau ramas wis, ramas anu niku Kai Baiklin nang apa? Baiklin ya baik. God gede bisane kowe. Kenceng sik, kenceng porong. Wes. Wis bocah iki kabeh papat. Ya, Aman. man. Lah kek kok moncrot ke bar metu apa piye ke? Kok metu banyune cerot. Loh, lah kok bar tinggo ra ditutup piye to? Bar tinggo ditutup, aja diumbar melongo ae. Tadi gue ditutup. Nah, kok iso bar tinggo ae. Wis guys, wis bar guys. Oke guys, kita berlanjut ke Wonasri menuju toko Hakim guys. Toko langgananku. Kita selalu berlangganan di toko Hakim untuk mencari bahan-bahan bekakas atau plastik-plastik guys ya. Kita OTW. Terus harus golek kemasan untuk ngadai gula guys. Fix ada gula engko nggone kae tun bel sing enek tutupe kae ae guys. Kae wis aman kok. Wis gawe kae ae pokoke. Terus dan tuku selak regane munda kabeh. Gula hari ini sudah mencapai 800 per saknya guys. Ya ampun. Jangan umum pokoknya. Tak sepi lokasinya toko Hakim adalah dari Puskesmas Wonasri lurus kita nanti mendapati sebuah Indomaret dan Bank BRI ya guys ya. Ini sebelumnya ada toko buah ABC, depannya ada Laskar buah, itu ada Indomaret dan ada apa jenenge Bank BRI guys. Kita langsung belok kiri satset wat set jeret. Oke, sudah sampai toko Hakim lagi di sini guys. Barang-barang perkakas langgananku. Setiap pembelian apapun aku selalu di sini karena sini paling murah di Caruban guys. Datang lagi, kamu kok isa-isa? Tidak isa-isa, tapi ini cuci piring ya. Oh lai. Anakku, perkenalkan anakku, Aisyah. Ya Allah, Nur Aisyah tukang isa-isa. Ojo ngono. Nur Aisyah tukang isa-isa. Aisyah, tapi Aisyah tukang isa-isa. Astaga. Ya Allah, deloken iki lho guys. Tibake ning kene iki nggon isa-isa barak. Deloken ta. Ki asline dhek iki anu guys.
Apa ki? Preman ki, lagi lo rambutnya abang lo. Preman bergedok jilbaban. Jolali lo mbak, ali-alimu kok carry lo botol. Oke guys, aku mau cari ke dalam dulu. Oke. Nah, apa tenan sih kak? Kita sudah sampai sini, cantik. Kamu kok dapat uang kepiar banyak? Aku mau dong. Oh, sering. Ini adalah tempat plastik dan kardus. Sini ada percetingan. Di belakang ada brondong. Ini ada baskom. Ini lengser. Ini bisa untuk parcel juga loh guys. Loh, lah kok men brondonge saiki? Iya, ya brondong. Itu yang baru itu siapa itu? Ini mas baru. Oh iya, masih baru ya. Oke, masih brondong itu. Kak aku sini kak, sepilin anu toples kak. Siapa iki? Wangi sai-sai bestiku. Lah iya. Ya wis sembarang, cilik ya oleh, sing brondong ya oleh. Sing brondong ya oleh, brondong. Brondong ke pacaran, Mbak. Wis ben tinggalan ya, Mbak. Isa-isa wonge. Masih wan ki sapa? Depan itu loh mas. Loh, sing ndi kok enek cowok nek iki? Loh kok wedi aku paham segalanya. Kewanitaan ya paham berarti kak. Kak aku wis milih kok. Iki lho sing 600 ha. Kaca ergo niki saithik ya iki mbak iki. Iya. 19. Cuma 119. Di sini 40. Berarti jatuhnya piro? Iki jatuhnya piro? Iki jatuhnya piro? Iki jatuh ya pecah ter jenenge. 2.975 3.000-an. Sing iki. Iya. Iki 3.000 lebih mestinya. Oke. Karyawan cantik. Sing kae pakai bawah mata. Aja. Cari. 200. Itu mbak jualnya satunya 4.000, langsung harusnya nanti jatuh Oh, kak. 3.200-an. Kak wis sing ki kak. Berapa? Fix 4. 4 apa? 4 anu. 4 slot. Di sini 120 berarti. Iya. Oke. Pilihnya ya kan nanti jangan sampai ada yang retak ya. Kayak cintaku retak. Res. Oke guys, oke. Adalah perplastikan gelas. Sering. Iya. Siapa tadi? Ini Mas Yani, baru juga. Enggak, ini beli. Oh, ini beli. Satu. Aku jane pengen enek tutupe mlentuk tapi sing 600 gak enek ya. Enek sing gede-gede ke pirang liter. Oh, 120. 1 liter 200 ki 1 liter. Ki yang 800 ki 600. Satu ikat. Ki cantik sekali nih. Buat lebaran. Nuansa masjid. Oke.
sing ini. Yang mana duwe sing dawa. Ini warna biru. Ada warna biru, ada warna merah, ada warna hijau. Aku pengen hijau. Aku kan suka warna hijau, guys. Tada! Untuk lebaran. Oke, aku pengen iki aku. Pengen warna hijau. Kan sing gede wis enek, sing cilik. Ini merah harus gitu. Tapi aku senang hijau. Thank you cantik, makasih. Soleh guys iki. Tukang isa-isa ya. Ali-alimu kayak di. Oke guys, soleh petang slot. Akhirnya tuku iki aku wis ah. Andane iki tuku di aku wae nyapo tuku ndekene. Ane tuku di aku wae. Dia wajahnya walus sudah batok res. Dilarang merokok di area sini karena ini adalah sales rokok. Nyapo? Aku ngapain aku? Aisyah, tukang Isa. Semangat ya kerjanya cantik. Jereng pokoknya. Ki premane Wonasri, guys. Oke, guys, kita wis blonjo wis apa jenenge? Wis beli packaging toples. Hari ini aku harus jaluk rambutan ngono Mbak Lili. Tak rambutan iki wis anu guys, wis apa jenenge? Wis panen dadi ini wayahe njaluk. Kene gak di WA ya semua meneng ae guys wis. Wis gak butuh deh guys. Yuk kita OTW ngene Mbak Lili njabok rambutan. Hawane wis mendung meneh. Wis mendung meneh, guys. Dong petang dedet ya mini wes petang dedet genep sebulan ya bubro iki tapi nak adem deh genep sebulan kosong. Oke guys, kita menuju ke rumahnya Mbak Lili dulu. Kita amek panen rambutan. Innalillahi wa inna ilaihi raji'un. Adalah meninggal guys. Oke guys, kita OTW. Yuk OTW. Kita OTW. OTW. Kita OTW. Oh, dari jalan. Cantik guys ya, jalannya kayak gini. Ini jalan baru di Wonasri. Oke, kita nerjang jalan. Oke. Kita cari rambutan. Entek rambutane. Rambutane entek kalau dientekne pisan, aku gak dibagi karo Sulili. Piye jal? Aku ra dibagi kon nepek keren-keren. Senggek endi? Senggek endi? Mburi lho mburi. Komburi piye ta? Mau gak enak ka sengguri.
Iki ngarep ya ran. Ya Allah tak. Dan gurih ketele kayak ngono mbok kon ngepek. Wah, dilekap ngopekne Pak. Tapi Gosok. Gak apa-apa ta. Piye ki terusane peke? Iki kentaren di ta yo. Ya dek iki gaul ngendoke diplangkring nih. Kita ke rumah tua. salah sih. Wes ya. Kayak rambutan kono kayak dhewe. Ora turangan kita. Tapi nggone ado-ado. Lho ning kono kan kaya ketok. Lho enggak. Lho ning kono nggon ke. Lho. Kak ketok lho, guys. Jane apa ya? Iya. Oh. Bisa. Ya kudu rekoso. Sebelah ini bikin kok tapi. Makane wong tak kena Pak Dewa gah ndangak nyong. Lah ceblok kan yang gendeng piye cukuke? Pikiran dhewe. Ki kok kana gak iso. Ya iso wae. Tapi ketok. Mau bengkak jan. Kalau kan Pakne Papi. Ayo kan coba yo. Iki mbok kan keliling kowe iki. Kana nasi wis. Cingklong ora umum cingklong. Ayo dikrong ora umum dikrong barang. Bakar pliwan dikingko. Masa liwat kene iki. Gusti ngala ketel kaya ngono kuwi yo. Iya. Iya. Ketele kayak ngene iki lho, guys. Arman peleme kon drusuk-drusuk karo Mbok Li. Terus gone keto. Piye iki? Jajal. Ha, pake piye iki? Pake niki. Nyapa to? Lah sing dompol-dompol ning kono nggone. Mahyu dikerek aku. Kalau jani ning kono kan ndek-ndek jani. Tapi mengko jero ketok kok ngisor gak ketok ya. Lho. Kok kono melo ketok wakeh ya, tapi ning dhuwur. Oh alah ke susah. Soro arep mangan rambutan. Belum golek aku masak sakit jek enek. Tapi ya wir koso. Wes yu. Cokot jengklong. Oleh rasa piro cokot jengklong. Sondom kok mulai. Biasa. Sini ngarep ayo aku. Jelon to oleh iki tok iki lho. Coba cokot jengklong. Terkosone neh ngepek rambutan teko nguri. Bak ning nguri akeh sing ki wis entek. Sing nguri akeh tapi nyamuk akeh iki lho, guys. Tak sepil ya. Lho, kalau rambutan ijen ra umum kalau akeh. Wis ki olah iki tok ae wis kena nggo tampa pengin. Wis. Deloken. Oleh bakal jangan oleh rambutan setengah kilo. Ki obate dicokot nyamuk. Obate Rosin kilo, guys.
gara-gara terutusan teko Tegalan. Rosin. Oleh-oleh efek rambutan. Ujung-ujungnya nggak Rosin kabeh sawah. Wis. Wis aja pengin efek rambutan. Wis. Ke sing duwe ke. Koreken ya turuke kanca. Ya Allah, gara-gara efek rambutan. Dikerek nyamuk, guys. Ya wis ngono ae ya. Aku nyolong ndok Mbak Lili. Kita ngendok dikek dicepak ning botol. Biasa ini kan godok kuwi lek kok dilebokne. Engko dudu ndoke yo atake. Dudu ndoke paling diunggahne karo dheke. Wis guys, aku wis buat telan wis megah aku epene. Wis ya, ngono ae.